yo, ho, yo, ho. Maju. Wadya balaning pandya Bathari Durga dumadi saka jin setan. Jlangkong mripate sakenong-kenong gegendongan lan warudaya. Webang wewe putih kang padha sambat ing ngerih. Medhon-medhon ingkang sami dakon. Glondong pringis, pringas-pringis, ilo-ilo banaspati. Wirawiri kang samya memedeni. Mung suwe menungso iku setan. Setan tansah bisiki marang menungso, menungso kowe aja nikah. Nikah ki sik gaweke omah ragate kathah. Aja nikah. Miturut setan sing enak gendaan. Pokok gelem nukokne pentol entuk pentil. Kuwi setan. Enak Mas. Enak pentol. Mongko nikah kuwi niat indah, keluarga akan harmonis. Suami, sudahkah Anda menunaikan ibadah? Istri, ingatkan suami untuk tetap rajin ibadah. Mulane ibadah sing paling suwi kuwi mung nikah. Aku putus cinta. Aku kecewa padamu Sari. Cintaku kenapa Lebih baik di dunia ini jangan ada wanita kecuali ibuku. Cintamu palsu Sari. Palsu Sari. Sakitnya itu di sini Sari. Di sini. Soko. Apa karena diriku lalu kau curiga aku telah bosan kepadamu. Aku hanya bercanda serta ku pura-pura. Ku ingin menggoda tetapi nyatanya kau pemarah. Janganlah kau marah lagi, kecuplah bibirku. Loh, begitu saja kok marah. Loh, begitu saja kok benci. Padahal cuma bercanda.
Mengapa diambil hati? Lo begitu saja kok marah. Sing penting ngopi dhisik. Ayo Ngopi masih ngopi. Ngopi masih. Pak Mahfud ngopi sih Pak Mahfud. Ayo Pak ngopi dulu. Ngopi seruput. Ayo. Pak Yono ngopi sih Pak Yono. Ayo Pak Bambang ngopi sih Pak Bambang. Ngopi, ngobrol perkara iman. Ngobrol perkara iman. Iman kuwi ibarat kendaraan rem sekaligus gas. Mulane wong pateng sembayang mergo digas karo iman. Pateng silaturahmi mergo digas karo iman. Wong ora maksiat mergo direm karo iman. Ora nyolong mergo direm karo iman. Ora ngombe mergo direm karo iman. Ning kok wong ora duwe iman, bubrah tatanan. Niluh rupane ayu kok imane kandel, digawa cah lanang tengah wengi arep digrayai, bengok-bengok, ya Allah, ya Allah, ya Allah, lanange mlayu. Tapi kok wafa digawa cah lanang. Oh, digrayai. Ya muni ya Allah, tapi karo keses. Ya Allah, Mas. Mas. 300.000 gak apa-apa Mas. 50.000. 350, 200, 100. Anti bocor. Anti bocor, anti pecah, ayo. Mumpung liwat sembuh ya. Anti bocor ini lagi promo dari Jember. Promo ini ya. Anti karat, anti Mumpung pecah, anti keliling di bocor. sini ya. Anti bocor. Ayo, anti pecah, anti bocor. Mumpung Ya Bu, soleh. ini suka Bu ya. Promo. Anti bocor. Ayo. Yang malam ini bocor hanya Check dia out, Bu. check out. Yang bocor hanya dia Bu malam ini Bu. Ayo, 10.000, 3, ayo. Cek keranjang kuning, cek keranjang. Ayo, segera dipenuhi keranjangnya. Bojomu sesuk tak silih. Yo tonggo ngira kena jak genten. Medit pahit. Oh, duwe jam motor anyar disilih aku. Beda. Kok eram temen. Medit eram. Medit. Diambunge kok ora entuk. Rasane ngambunge ra oleh. Medit. Kok yo cetil temen. Wong yo ora kelong. Tutupan botolmu, tutupan Sanamu, iman dan nyawamu, ojo mbok terus
Wong mabuk kuwi wong sing rugi tuku pirang-pirang botol sing jalari mabuk. Aku duwe 5.000 guys, aku urunan. Dadi melarat wong. Ayo rek, urunan 5.000. Mbah sithik mbah akeh dosane padha amalmu ra tinampa suwene 40 dina. Aduh dek, Wong saiki aku mabuk iki iso perintis kejahatan. Wong mabuk kuwi gawe undang-undang dhewe. Hukum dhewe tumindake sakarepe dhewe. Bebas tapi kebablas. Mulane ora sethithik wong sing berumah tangga hancur rumah tanggane mergo sing lanang ngombe. Ngombe. Rungokno prung. arah terus. Amprung kowe. Ketuane Mas Zakari. Selingkuh itu nikmat. Ning lek konangan rasane kaya kiamat, Dik. Aduh Dek. Aduh. Muah sayang. Wong lek selingkuh, yo, itu namanya pengkhianatan, Dik. Gak ada selingkuh itu kilaf, itu bohong. Dosa kamu ya. Dosa. Aduh, ndak ingat sama anak Jangan kamu istri selingkuh. kamu, Dek. Ingat istrimu di rumah hamil. Embong Banyuwangi.